This, it is. Pangajabipun murih sedaya warga ing Donokerto diparingi sehat bagya mulya cukup rezeki. Meneh bro. Ayo. Saiki sementara Lin Joget bebas. Terus iki manut gerak keyakinan masing-masing. Titis. Iki ngopo sandalmu ngopo? Mak sandale Mas Angger kenapa? Lah jebule. Cepol, nanti loron-loron nih. Misi-misi kendali ya. Caranan. Oh, sini gini orang anak malah nguyoh gitu ya tadi. Bendanya aja ditinggal nguyoh. Pleci. Pleci kecil kan lu nengano. Pleci rong benak kegitsum. Ah, ayo, pleci. Si, tenang. Pun pokoknya niki ajeng dereke panjenengan nanti sak jelek pokoknya. Tenang. Monggo ku bakale saya sore iki saya anget. Ayo. Nah. Nek nguyuh ki mengko li sing nempo besar iki piye ta? Gah. Geli, sarone oke. Nadane sepira to bonek? Melu telok usah lagi. Bagian dari sopo desa. Nek kemis jam 4:30 aja lali mresani. Iki mau sing dowo, sik yo wis mulu. Ah sing jeneng jadilan iki saya dadi iki saya apa? Oh, aku dhewe iki kok aku durung kenalan nih Mas karo Mas Masing. Wes arep iki aku yo iki. Lah kok kita kena tek Mas. Jarane biasa oleh. Nah. Ora oleh ditemok rapi. Lah yo wis beda wis Pak. Yo. Kowe nang burine, bonceng nang burine. Pira mau gamane? Caranan, sing pandoro beya, sing pandoro beya, tek, bisa ditabuh selindri orang kuwi. Bisa ditabuh selindri orang kuwi. Rasane aneh Mas Angger. Ha sisan mumpung ana sing joget. Iki nek semene joget kabeh kan wis tambah gayeng. Bari iki kudu tetep dirimu yo joget padha. Lah aku kan nyanyi. Lho sabo desa. Kapasitasku. Ora iso, tetep kudu apa iki turi-turi. Pun kenalan mau. Iya sampe jajah-jajah kalau mau. Nuwun, Bapak. Pak E, iki paket lengkap ben butami ya melu kosek kudu nganggo turi-turi putih ya. Mas Angger tetep kudu nari lho. Ya wis. Yo. Turi-turi putih, Bu. Yo. Tak undang kok kaya noleh iki duwe apa iki.
turip-turip teh. Wo, nggih, lah tak undang kok menjawab iki lan duwe apa tak undang kok kok menjawab. Yo wo, oh iya ding. Oh, wo. Nek undang, engko joget meneh ya, Li. Yo. Kembangin jaluk kembang melati. Yo. Kembang melati. Yo. Kembang cengkol, aku pilih kembang cengkol. Kembang cengkol, aku pilih kembang cengkol. Koto konco, ojo sengol, mengko bakal udah ngakul. Boiro, yuk kembang. Sobat desa sudah sedulur. Oke, okay, bye. Saya suruh.
kanca-kanca, sobat desa, suge sedulur, suge wawasan. Nah, menunggu ini lagi latihan. Iki Lena Yangke Kemis tanggal tengah lima sore. Kemis yang sok kemben dulu. Pendakiran minggu mbo. Ya. Ini iki nanti dusune Donor Kerto iki dusune. Nanti. Karen Kidul. Pemirsa. Pemirsa para guys disiarkan dari Daren Kidul Donokerto Turi Kabupaten Sleman. Pokoke sobat iso suke sedulur suke wawasa kembang-kembang kantil aku pilih kembang di kantil kembang-kembang kantil aku pilih kembang di kantil ekolane ndak konco ecolangku sikil asa mampu bunda diarani util Pak Iro tangi apa dibaleni kepiye to cek ana ro ketok apa mong ora kembang jeruk lho itu asal oh mong bisa melih para berondong-berondong sini dong, hadap sana boleh enggak? Para penari saking riki macet dari ke parem boleh? boleh yo. Yeah. Nggak bareng gue langsung kembang-kembang kebudek semua ya langsung kabin joget kolektif siap Miki es TKP apa sisa ide-ide olahraga bebas boleh tengok suge sedulur penjenian ngendika suge wawasan. Nek kleru baleni aku diajani mendadak. Pesona apa? Mbak Tami Sri. Lulu aduh nopo-nopoan metu. Ora apa-apa ben melu ketane. Mbak buntute kok nang arep aja jenenge ngene wae kuwi. Buntute kok nang arep kok meneh buntute nang ngene. Bapak Ibu sedaya putra-putra sabar nggih. Nyebar godhong loro sabar sakwe. Nah. Pokoke musike bareng sik. Ini kemangi beragam milik nenek ada ngecincin cedak diri. Lagi ini ini sakit orang bareng nih gini. Baru ngurah di lampung orang bareng. Ini ngaku nih ada ngagrin melu sing disik diri. Ini katanya sama sing nanggu. Ini imsak melu dari diri. Aku pilih Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Thank you.